Pandamuntan tinolera kekonang surem porotitan padang kasurana padaring purnam menggeko Anggono Sulaksmi. Pun wonten pundi ngadhawuh Raden Ayu? Iki dewa Patitah tekane Sarimbit mawa perbawangan wong yen dewa Pageneo ampeyane isih tumapak bumi. Ning yen titah selawase aku dumadi ketemben iki aku nyumurupi wong kang baguse jagat tanpa timbang kang wanita srecaning wujud tanpa beda-beda dari darat Mbah Nanggono tobat menapa panjenengan blero paningalipun ning kula nggih Raden Ayu? Piye to? Menika mestani kok kados bangsane ngoceh-ocehan. Gong awake dhewe dilembono iki kok. Apa ya? Carane manuke dheke lho. Lah sing ngoceh rak manuk ngono. Kaya aja dawen open. Wong ngono ki sing ditandra ki Ndara Permadi karo Ndara Ayu Bratajaya kok. Lah yen nyelek-nyelek itu. Oh, nggih. Ojo banget-banget wong ndelek sarungan kok kadak oceh-ocehan. Manuk kok semene gedene iki manuke sapa ya apa? Kowe sapa wong ayu kang nembe teko? Yo Raden Ayu. Aku mburi saka kasatriyan Madukara. Kang padha gelem ngarani sesilih Kutyah Bratajaya ya Dewi Rara Ireng. Priya kang ana wurimu iku sapa? Kawrana aku pamadyaning Pandhawa satriya Madukara kekasihku Raden Pamadi. Kang mburi kae sapa? Aku kakangne. Bayi membawa Ndara Werkudara piye? Lu kakangmu, aku iki kakangmu kok kakang Ndara Permadi. Werkudara ngene iki apa Werkudara randhe kuku apa piye? Sing murid dhewe aku beneran rada. Bapakane padha, ning tratumu geseh. Ya yen aku didapuk rada lak padet wong bapakku ya kaya bron rada. Lah iya ning ambune arum kono. Keringet mulir brendok. Kanda mulir kembang gadung lu dadi wigatine apa wong ayu genti aku tak takon dhisik. Kowe sapa? Aku iki gawaning Prabu Rama Wijaya. Sesilih kurekan Sinta Raden Ayu. Lho, Kong. Kowe pangling, Kong. Awake dhewe biyen ya melu kono ki. Lah ya ning kono arang-arang nyambute gawe. Lah iya ning. Nek melu akeh melu awake dhewe saiki karo melu kono biyen. Ning nyadar piye iki wong urip sing digoleki apa? Nek goleki rezeki no. Melu Ndara Permadi iki ya renes. Pokoke nek Surabaya mandheg ping 4 jajan iki ora. Zaman Ndara Ayu kuwi sapa mau? Sinta, ayo Sinta, lho Sinta. Biyen tau jajan iki aku tau melu terus ngalas. Ndedoko iki luwe ya tetep luwe, ngelak ya tetep ngelak.
menengo wae Ponokawan. Nggih, Eh, aja kaget rasane atimu bareng aku teko mrene krungu yen aranmu Sinta. Sak temene aku kurang pitaya. Apa kang tak anggap kurang pitaya perkara kang endi wong ayu? Yen pancen nyata kowe ingkang sesilih Sinta tegese kowe menangi nalika perang bubuh ngalengka ing Giriswila. Mapan aku uga ngawruhi. Apa ta mungguh sabab lan jalarane wanara kang amung semono-mono gedine parandene bisa ngalahake para wadyur raksasa ngalengka kang ora sithik cacahe. Ya marko ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya kedunungan pusaka. Wujude ron lata maos sandi kang tinandurana imbange malih awan dek jaman. Ingkang sinuwun tarak brata ing kono. oh iya ya, Bang. Panguriping kapibala niku lho. Ora ning lata mau sandi yen ana madya ing palagan. Ungkulana mau sandi. Sadi kok sandi. Oh, aku kelingan ya. Biyen sing nandur miswan to. Mangle awan kok miswan. Apa aku bisa nyumurupi roning lata mau sadi kang dadi panguripaning para bala kapi. Ora bisa sinawang sarana netra loka nanging manyawange kudu sarana nglinang suksma. Amarga ron lata mau sadi mapane ana jroning gua garbaku. Kanjeng Pangeran, Apa? priye iki? Pun kakang ora bakal kekilapan si adikku pandan maning Bathari Sri. Yen to sira anggo nyebut marang asmaning Bathari Sri sayekti bakal ketekan ingkang si adik kayu. Tambahno pamuji ya Pangeran. Bayangan bayam-bayayat takung rembuyung rawe-rawe ring rawan karo taruturi. Bayangan bayam-bayayat takung rembuyung rawe-rawe ring rawan karo taruturi. Kalandan gondang gedondong dendeng sumanding tungtungan kude pengok-pengok mangok-mangok iling-iling titising Sri Bathari ketraping cipta wis kawawa ngobah wasisaning mangsa kala. Puninging cipta wis widak dolung-lungan rasa kalawan jagat saisine wae. Amegeng kang Badra Irawana. Amindeng putu ing grana kusika katon bunder sak merita binubut. Sahyawening sahyaning kawasa kang sayekti anyurung sedyaning Hyah Wara Subadra. Kaya kinipatake manding jero garba jemek gluk swarane.
wis bisa nyumurupi Ranata Mausadi ingkang tok simpen ana telenging Guwa Garba. Rane royo-royo mawa cahya kuning awening kumrining mawa cahya. Yen ngono aku pitaya Sinta yen to kowe pandan maning Sri Betari wengakno waraning Pantendriya aku nedya micil saka Guwa Garba. Aku kurang pitaya yen to kowe ngaku Dewi Wara Subadra jalaran kotak ing akeh. Wara Subadra iku kajangan nome Prabu Kresna kang sesimpen Sekar Wijaya Kusuma. Upama kurang pitaya Raden Muka mapan Sinta durung ngawruhi marang sejatining Wara Subadra. Ora bisa tok sawang sarana netra waloka nanging gemblengna rasamu gantengna ciptamu pindengen tumuli manjing adra Guwa Garba. Yo kaya ngapa tak cobane. Sinta mara gage kowe micil. Nanti ngomong, kon mikir ini awal pocong ya Pak. Mikir awal siapa kok? Oh, pocong gede. Pocong rubuh. Awal mikir dempel, main ngelangut. Bedari kula sampun kraos sajiwa lan paduka. Kula pitados bilih paduka panjan maning Sri Widawati. Ingin namung paduka ingkang badhe kula nggih mapan selami-laminipun. Kanjeng Pangeran, apa Sinta sampun tunggil sajiwa lan kula. Nanging ana sawetara ingkang gawe samaring atiku, dene iki ana papaning mungsuh. Ayo mirip sawetara Yayi. Manjing rono ki. No, ngono. Petro iki nek wong ora sak barakan arep dianjingi. Lu lah mau iso manjing. Lu, mau sak manjing. Iya, kok nungkak dadamu ya? Ora siut. Apa jagat wis kentekan menungso? Rupa kaya beluangop. Ngegabah aku. Ayo Rene. Ora kok tak tapuk rupamu pirang taun kowe. Eman Yayi. Ora sudi ngrungok suaramu.
nalika semana Raden Pamadi anggo mempen wonten kanan keringing Udyana nagari Pontowati Dendha. Lan gentos kang cinarita kang ana ing Pendhapi Agung Pontowati. Prabu Rama Wijaya kadhep ingkang rayi satring giri kestuba Raden Lesmana Widada. Miwah narendraning wri negara ing Gwa Kiskendha Prabu Sugriwa Patihanila Apitocak rawuh Jayan Gada Sata Bali Wisata kapianggeni permuja lan maksih kathah panunggalanipun denya miyos siniwaka anarengi wantine bedhug tengange mila melang-melang ing Wardaya labet saking kanang parapan kasunaran Sang Hyang Arka bentaring raos mahanani bentaring sarira melanggung kendelan kewa yaning talaga kadilangit mondang kang pas mulan upamaneka Bentang toya kusumayana sumawur lumrang tekan sari pindoda Narpati Sugriwa ulun wonten pangandika ing adawuh ulun Patha Rama nimbali ing ngabdipun Sugriwa ora marengi dina kesuwanen
Narpati Sugriwa ingsun piji mangarsa ora sebab ana pakaryan ingkang tak dawuhake nanging ing kene Narpati Sugriwa bakal tak kanthi ngiling-iling pelambang ingkang ingsun wuningani ana jroning layap ing aluyup. Alatala. Sanget Andupara pangandika Paduka Sang Bathara. Bibar nguningani wontenipun pertang ingkang kadru wonten slabeting layap ing aluyup. Pelambang menapa ingkang kawuninganing Paduka? Aku nyumurupi ana wit putang padha ngepang. Ana tirisan padha trubus perdapa. Dene pelambang kang mangkono mau bakal ambabarapa lan kene bakal ana lelakon apa. Angger-angger Gusti kula Kanjeng Sri Bathara. Kula Madewasana sampun boten karempit anggen kula nampi ngreh dawuh pangandika Paduka. Prakawis pelambang ingkang Paduka wuningani wonten salabeting layap ing aluyup. Panjenengan Paduka pukulun ulinga bilih kathah wit putang ingkang sami ngepang wit tirisan trubus pradapa menawi kula kaliyan matur bilih ngrikala lenggan menika ingkang sinuwun kedah sampun kraos lan rumaos lila donya legaweng pati tuwin kedah gantos alam wiwit saking alaming maya padha inggih madya padha kedah gantos alam ing tepet sudi inggih ing jagat nirwana. Menapa sababipun dene kula matur mekaten, estunipun boten namung panjenengan Paduka pukulun. Nadyan sadaya para wadyawri kalebet kula. Ugi kraos milah rumaos menawi wantenipun sampun anyaketi kalian ingkang winastan wasisaning mangsa kala. Wonten pundi plajengipun ngagesang menika seda minangka pepacanganipun. Ing paninten menawi sampun ngrumaosi sarta lenggana raos ing salira ing mangke badhe ngampilaken lampah anggen Paduka nedya manjing tepet suci minggah ing nirwala. Yo mung sawetara kang akarya kogel. Ora sabab saka ngapa labet nggone ingsun ing nguni utusan si Jayanggoda. Maringake nawala marang Prabu Puntadewa mungguh surasane ingsun nglamar Dewi Drupadi. Lan apa to sababe inggih kalungguhan iki Jayanggoda durung katon sowan. Sampun mendro saking wisma lelana lalatan sepi dinimpen telenging kalebu pambukaning warana
talen saking liap layap pengaluyo pindo pesating supeno Malto dereng ngantos paripurna sang nata denyangunan dika kusung-kusung kapang-kapang lonjong mimes palayune kawis tinggal lamun sumengko pengawak bodro swaning kapi dranggoda amyak sagung para sumewa Gusti kula ingkang sowan Satoto paran martane dranggoda nguni sirenging sulingtus nglamar Dewi Drupadi sarana nawala ingkang kudu tok wenehake marang Prabu Puntadewa. Salah. Angsal pangestu paduka ingkang sinuwun lampah kula saged amboyong Dewi Drupadi. Syukur mangayu bagya tetil lamun lante pengreh panggrahi tamu sumengkaning atikutan bangkit ing ampah maneh endi wujuding Dewi Drupadi kula wadhahaken wonten salebeting Kendhaka Rukmi tumuli wetok lajeneng ingsun nedya muningani temene ing atase wong wadon manjing jroning Kendhaka Rukmi dibuka angel ku padha diganting saka njero iki. Widya Tidra Dranggoda iki menawi kula ngantos Tidra kula nglungaken donga kula pinagasa mboten badhe silak sendika nglampahi. Nanging kula ingkang rumaos dipun wirang-wirangaken dening Dewi Drupadi. Rene Kendhaka menika nyatanipun angel dipun bikak badhe kula pecah wonten madyaning alun-alun keparenga ingkang sinuwun nguningan ana. Yayi Lesmana wonten pangandika ingkang dawuh ayo derek nopun Kakang lan kabeh para wadyawri. Lha iya kula dherekaken. Gede semaput mbuh pecah Kendhaka iki. Kadungan kang ana jroning Kendhaka Rukmi ana wong trapang prengosi sapa kowe? Para muda pringgondani Raden Harya Gatotkaca aku ingkang mapan ana jroning Kendhaka. Wah, paretan. Kawiranging Dranggoda yo pasrahno nyawamu. Yo tampan ana iki.
Anggota kowe mundur. Manungsa kae tandinge aku ayo Lesmana iki tanding ana. Kok mati lakon apa iki? Ketaman Panahing Lesmana. Gatotkaca tangi yo. Dhuwurmu ana Jayakusuma. Kang murang tata pekik ing marna kowe sapa? Pamadyaning Pandhawa satreng Madukara kekasih Raden Pemadi. Kowe sapa? Kadang tarunane Koko Prabu Rama Wijaya satreng Giri Kestuba kasih Raden Lesmana Widadda. Pawana mburiku sapa? Ratawandra, Prabu Dewa. Tepung karo jenengku. Laler ngerti aku menungso ora ngerti. Bodho-bodho ning janmu kowe. Ing atase kowe ngaku sawijining satriya giniyatan muring tata krama. Mengku rasa kang endi dene kowe ngucap mengkono. Mapan ana duning liyan tanpa nganggo peparah. Sedulurmu tuwa kang aduduluk Prabu Rama wani nerak pagrayu. Nglamar Kakang Ratu Drwadi mengkono aku kang ora lila. Ngibarate mina ketemplung wuwu kowe kang kudu tak pateni. Bisa mateni Permadi padha karo bisa nyekel angin. Nanging aku ora ngeh mateni Lesmana amarga aku ngerti wewadine. Lesmana iku ingkang lanang amung sipate nang sejatine ora kaya wong lanang salumrahe. Ora nyatane wis nglakoni wadat. Marga saka iku, titi mangsa iki ngakonana yen to brakat pasmonmu kowe kudu wis ngalih alam. Bisane aja ngrepoti laku, kewadakan lan sejatine Lesmana bakal tak pisahake. Gage sawangen kang ana ngarep iki apa? Kang ana ngarep iku sejati. Nanging kang ana mburine kae wadat ya kewadakan kang mengku perbawa luhur. Mengku karep kang endi dene mengkono sediamu manuta aja ndadak nganggo swala. Sakarone bakal tak sidikara. Tan samar pamoring sukma
tinok semaya winah ya ing asepi sini dikara dening sang pamati alus ya sajatine sang Lesmana manuk semangkane Raden Pamati kewajakan lan kewadatane manjing angganing Prabu Baladewa alumpuk angganing Sri Baladewa samengko wis winah ya Ki Pernati nggone padha ngupol atu menapa menika kula boten mudeng aku aton guneman kok ning ora ngerti tegese sejatine Lesmana wis sadiwa kalawan Siadi kok Prabu kaya apa dilawan aku lemes randete ning apa iki madatipun Lesmana manjing dateng Paduka. Aduh, kepiye lakon. Jare ora gawen kaya ngono dadi dadi manjing bareng aku Lesmana iku deklek kok. Manjing pinto. Madat ingkang mengku Prabawa luhur. Liripun Koko Prabu sampun boten badhe saged kengguh kalian wanita sanesipun Kakang Mbok Ratu Herawati. Oh ngono to. Ning aku isih bisa iki. Tulan timbalan Paduka. Yen ngono ya syukur Pangayu Padya. Taksis tunggal ingkang dereng kula rampung inggih menika Prabu Rama Wijaya. Kisanak Kawulana ulun Bathara Rama Wijaya. Lho, Bathara. Kowe sapa? Ya ulun Bathara Kresna. Nek kok ulun taun satur kok. Wah, betere mesti bedune dirampoke nyang eblek kok sida micil lho. Ing atase manungsa lumrah lah kok ngaku lan duwe gelar Bathara mau. Mengku karepe ngendi? Anane aku mengku namarga jeneng ulun ngrumangsani. Yen to ulun iki sajatine Sang Hyang Wisnu ing kengange Dewantah. Lho, kleru. Kleru ya. Yen pancen nyata Kisanak titising Sang Hyang Wisnu mara gage aku kepengin krungu. Sang Hyang Wisnu iku dek kapan nggone Dewantah pisanan? Lan mengko pundhat sarta pungkasane yen wis jaman apa? Aku ora kepengin ngeling-eling barang kang wis kepungkur. Aku ora kepengin nyritakake kahanan kang durung dumadi. Senadyan aku duwe gelar Bathara, nanging kewadak aku manungsa tetep manungsa, aja nganti miyak wewadi kang sarta ndhisiki keparenging para dewa. Oh lah dalah, kudurane. Yen nyata kowe ora ngerti tenan, kowe kepengin takon apa ora?
yen ngawur nggonmu gawe andaran aja takon dosa. Ya, aku ora bakal ngawur, nanging kepengin ndongengake kowe. Duing zaman purba, ing kayangan digegerake dening jagat kang saya panas, jagat kang panas mau kasempyok dening dayaning kama salah ingkang tumiba telenging samudra yen kenthel kok dudu daging yen enter kok dudu getih ing kayangan kagegeran pewujudan kang ngandhut para mau dilebur dening para dewa ora lebur nanging malah saya walagang wenteh wujude dadi raksasa wiwit sangka bajang nganti dadi gedhe dhuwur suwanana ngabi antarane Sang Hyang Jagadrinata pinaringan bebisik yaiku Bathara Kala. Bathara Kala njaluk pangan marang Sang Hyang Jagadrinata diwenehi manungsa-manungsa kang pedunungan Sukerta tegese. Sukerta iku cacat kodrat kang digawa dening uripe. Antara liya bocah untang-anting ijen kang tanpa sedulur sipate lanang. Angka loro bocah untang-anting lumunting kang linairake kodrate wadon pandarbe sedulur. Angka telu Gedana Gedheni sedulur loro lanange kang luwih tuwa ing wadon luwih enom. Kaping 4 Gedhini Gedana kang tuwa wadon kang enom lanang. Angka 5 Uger-uger lawang yaiku sedulur lanang papat cacahe. Angka 6 Kembang sepasang bocah loro wadon kabeh. Kaping 7 Pandhawa lelima kabeh lanang. Angka 8 Pendhawi sedulur wadon cacahe 5. Lan mengkono sak padane manungsa kang padha nandhang Sukerta. Kedlarung kang sarta kebatut pangandikane Sang Hyang Jagadrinata kinarya ngurangi sangsraning para titah kang tinadhangake dadi mangsaning Sang Hyang Kala. Bathara Wisnu tinimbalan kadawan ngedwantah amimba manungsa dadi dalang pakaryane aran Kyai Dalang Kandha Buwana. Iku Sang Hyang Wisnu sepisanan ngedwantah. Kaping pindho Mandarma nangganing Narendra ing Maespati dijuluk Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kaping 3 Mandarma anangganing raksasa ing Lokapala kang aran Ditya Kala Wisnungkara. Kaping 3 Mandarma marang kowe. Kaping 4 marang aku. Kaping 5 Mandarma anangganing Narendreng pamenang ing ngajujuluk Sri Aji Jayabaya. Kaping 6 Mandarma ana negara Malawapati ing Bojonagara. Ajujuluk Prabu Angling Darma ya Prabu Aridarma. Kaping 7 Mandarma anangganing Sri Brawijaya Narendreng Majapahit ingkang amungkasi.
Titi mangsa iku Sang Hyang Wisnu wis ora kalilan ngedwantah bali marang Kahyangan. Sugeng kumpulan para dewa iku munggu andharaku. Genti aku takon, yen nyata kowe pandharmaning Wisnu, apa bisa tak teliti jroning guwa garbamu? Mbara gardi nyatakno mengko kowe ngawuri apa? Wisnumu wis oncat. Apa iya? Apa titikane? Jroning kuwa garba peteng dedet lelimengan. Sak nggon-nggon mambu gondo bangra batin. Turta akeh sawangan-sawangan kang kutiwa. Ngumangsanana yen ta Wisnumu wis ora singangsana ing kene. Genti aku nedya nyatakake kaya ngapa kang mapan jroning guwa karepmu tumuli midila. Rama Wijaya. Aja nganti ketuwan rasa samar nyatakno jroning guwa karepku. Sumkeming pangabekti kula unjuk paduka pukulun Sang Hyang Wisnu. Aja latah kowe gumampang nyebut marang aku Sang Hyang Wisnu. Kowe nganggo titikan apa? Wonten Sekar Sumorot ingkang mapan wonten telenging Naba, teksipun wonten ing Puser. Menawi kula dipun kenging-aken mastani punika Sekar Wijaya Kusuma cangkok ing Wijaya Mulya. Menggawe ngereh toya panguwasipun kangge anggesangaken sagung tumitah ingkang dumugining pejah sarta ingkang masih wonten sak ndawining garis pepestet. Mila pukulun kula boten kedugi anilar papan ingkang endah sarta nikmatipun kados dening ing kula lampahi. Kula tetep sajiwa lan paduka pukulun. Lah Rama wis nitis rene iki. Kowe sapa? Nyawang aku kok tumungkul tumuli nyembah. Ih, paduka pukulun Bathara Rama Wijaya. Kliru. Jeneng ingsun Narendra Indrawati Prabu Kresna. Ewadene sira uga wenang nyebut aku Bathara Rama jernyatane Gustimu wis nitis marang aku. Duh, pukulun. Bindang sinten ingkang kedah kula suwuni pangayoman miwah sinten ingkang kula suwuni marganedaken ingkang anjok ing tepes suci. Lan sing malah kula kepengin kula nadyan kados pundi kemawon wangsul wujud kula kados sing nguni dados manungsa limrah. Kowe sak kontara wangmu nadyan rewanda bakale bisa dadi manungsa. Sanane padha baliya marang Bokis Kendha. Milut titi wangsa iki bakal kesempatan apa ingkang tok karepake wujudmu pulih kaya jatine nguni sifat manungsa mung wae. Umurmu cendak amarga wis kesuwen nggon urip
Gelem ora gelem kowe kudu krasa yen kudu tumuli andherekake jengkaring Prabu Rama bali ning Tepesuti. Aduh. Mlengaten kula nyuwun pangestu, sinuwun. Angirit sadaya para wadya urip mlebet ing Guwa Kesundha. Wela, si pengung ora nglegiwa. Sang Sayarda denira Tatariwis ngandhar-andhar ngendukur kandhane ora kaprah. Nanging Jarma kang wis waspading semu sinamuning samudana. Aja nganti bisa kejuderan sedyaning Narendra Indrawati. Lah kok si pengung rene perkasaan ing tawang gantungan. Wela noman ki nyang ndi iki? Suwita lan kumpul para Pandhawa wiwit jaman lakon Partakrama ya. Inggih. Wiwit jaman lampahan Partakrama rabinipun Gusti kula Raden Pawadi kula dados kusiring kreta. Kantamu wis reneng kabeh. Sak barakmu wis reneng kabeh. Karek kowe dhewe sing ati-ati ya dijaga kesarasane. Aja waton ketunggah, aja waton tumindak, ya nampani gawean kena ning ngitung-ngitung wanti karo umurmu, ngono. Umurmu wis kliwat saka umuring wong, yen nganti nggonmu tumindak waton kowe numpuk bondo nanging ora hitung-hitung kesarasaning raga, kapitunane mung manggon ana kowe. Mila menika, lho kok mila menapa? Dikandhani mbok yo sing rumangsani, kula menika kadhawuhan menapa? Kowe biyen dikongkon apa? Dening dewa kadhawan Urmeksa gunung ngorongan. Sapa kang ana kono? Panjamaning iblis Rahwana Raja. Ucul dheweke.